ana sak pinggire ngalas, Ti, kowe iki ora usah wedi. Kok ora wedi piye? Aku nyolong karo kowe iki kowe ora bakal tak cilakake, malah kaporo kowe bakal tak kepenakke lho. Kepenake sing model piye coba? Ngene lho. Nganti aku iki nyolong karo kowe, sak tenane aku iki seneng karo kowe. Kowe arep tak pek bojo. Ya. Kok aku ki wis ndek bojo kok arep kok pek bojo. Sik to. Gaweane bojomu iki jane apa, Muli tebang tebu. Muli tebang tebu. Ya kuwi nek ana. Lah nek ora ana, Ora ana nganggur. mateni wong. Muli tebang tebu iku lho kayane sedina iki pira? Dina 45. 45. Lah kira-kira cukup apa ora monggo kebutuhan sedinane? Cukup nek pas nyambut gawe. Lah nek arep nyambut gawe, Gawe ya utang-utang. Beda nek kowe gelem dadi bojoku. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti tak kandhani. Malah ya ora ngandel malah sansaya. Lah kok ora ngandel? Urung. Lagi omong-omongan malah teko terus ae. Kowe apa gelem dadi bojo kowe kepenak uripmu? Ya ora iso. Kok ora iso iku? Lah gawe anu wae nyolong. Lho, pegawean paling penak iki nyolong dadi maling. Mergo mergawe sedina iki dipangan 3 sasi ora entek. Lho. Oh iya. Ngono. Iki nyolong pisan setahun ora entek piye rakonane? Iya. Lah yen konangan Ciroto sampe dipentu ki dikuateni. Alah nyatane nganti dina iki ya ora ana wong sing iso nyekel Joko Lodang lho. Aku mau kok pek bojo. Kok moe dene? Termane lho, aku awakku cilik kaya ngene lho kok sandingan karo kowe awak kaya gajah. Dadi kuwi gara-gara awakku luwemu. Iya. Awakku godi. Iya. Kowe terus mau Aku di. kuwatir nak kebotan. Iya. Ngene lho, Ti. Ora usah kuwatir. Senajan to awakku godi, engko ora dak kira-kira. Engko tak anggang-anggang kok. Tak anggang-anggang kok. Ora tak breki. Kuwi lho. Kuwi lho. Mak. Kuwi lho. Aja. Yo. Sabar ya, Cung. Sabar ya, Cung. Ana wong kepengin. Ayo. Kowe nek ora gelem, kae ana tetembungan gambreng mangan lung. Mata peteng ora etung. Nek kowe ora gelem, kowe tak perkosa. Ora Kak. Yang ta ora? Aja Mak. Kowe nek ora gelem tak gandrung lho. Aku mau gandrung. Ayune tumpuk undi. Lho, ora kuwi kono iki ndak selamat-selamat kok aja kuwatir kok sido. Dasarayu lengkok. Tono aja tansah gawe. Ora ditajuhi otak nang kok kabeh. Aku tiwas kene bakal otak mau ateni wong iki. Nyedak omrene Ti. Aku pijet iki. Kowe ngerti carane mijeti maling ta ora? Ora ngerti. Ini tak warai. Carane mijeti Joko Lodang gampang, ya. Wiwit saka dhuwur mengisor. Teko mandek suwi. Bablas mengisor. Teko
ngisor mendur. Teko kena mandek. Ngono jajal. Bablas mendur. Ya. Ya. Mengisor. Tengah mana? Sakro kowe. Matane wong ya. Nganti senep. Yen ragalam. Tak rewangi aku melung norak kaya becak potong golek muatan lho. Kowe kok ora gelem iki piye kowe iki? Lho wis dibojo karo Pak Tresnani iki. Cung! Kowe iki lho. Ana wong kangelan kok iso meneng ae piye? Lah kok derane ganggu. Wis tak Iki urut. piye iki? Carane iki piye sing kaya Ini lho. Iki dilatak pikir-pikir kok repot. repot piye? Iki dalan liwat wong akeh. Heeh. Kowe nek mangan bocah wadon iki nek kene nek ana wong liwat, Nek ana wong liwat, saru. aku ra isin. Gawane si Krandi, kowe ora duwe dhuwit. Iya. Beras hutan ning krikilan, Maksude, belas ora lah kandilan. iya ngene cara play. Ke play. Kowe iki do nyambut gawe karo lecung. Play. Oi. Iki lho aku iwani carane. Lah kok bengok-bengok. Carane iki lho piye? Wong kenek-kenek. Lah betul. Bento yo. Pakai walahe ngene lho. Lah, aman. Ana liwat ora ro. Bisa tekan logo. Sa. Lah kok mau tutupi sarung iki arepmu piye? Hotel sementara. Dadi iki kok capek hotel. Hotel sementara. Aku garap pate patikane. Kowe ning kene kikuk. Ben ora ketok wong. Yo. Ngono. Oke. Ayo. Lah. Ini lho, ya. Blok kono ya. Ora kowe. Kowe. Ya kowe malah bongkok kowe. Wis ya. Ya. Tutupi lho ya. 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 Uruk. Apa tiga kok. Tutupi tenan lho. Aja tolong. Ciloko piye? Bojoku dikakai. Kowe mau kelakon dikakai. Lakon ayune sampean ndang teko. Tenan ora ti? Aja percaya kowe to, Santo. Kowe iki aja ngomong. Supaya aku percaya piye, Le? Lah gena-gena nang tengah alas. Lah, Cah wedok digo dhewe kowe kok. ora yo, Le ya. Yo. Aku yo weruh. Sumpah kok kang urung lakon. Urung kelakon tenan. Urung Ditiliki ngono piye, Le? Tiliki. Ono titikane wedok iku. Pilihane. Wong wedok wis kanggo karo urung iku ono titikane. Jane piye? Ngene kowe Nah. iki Santi. Nek perawan iku jelas go kok empuk, ya ora mesti gak nek atus. Iku wis kanggo. Wis kanggo ya. Heeh. Yo jajal titite, Le. Ayo. Atus apa boleh? Atos, Jek. Atos. Atos. Berarti Urung kanggo. urung kanggo. Aman. Lah iki mau tak tiliki, Le. Heeh. Betul. Kae ngono. Temenan. Trek gawane. Le, Wong ndi aku ora trimo. Sapa jenenge? Jenenge Lodak. Lodan. Wong Widoro Kandang. Widoro Kandang. Lodan, jelas. Anake wong rondo. Kok Ronggo? Rondo. Rondo. Heeh. Wedok. Di bujung. Yoyan